Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kayak Mbak Isma, pemirsa. Pakai jilbaban kali ini Mbak Dini. Di Mbak Isma apa nih anu pemirsa? Apa belanja? Kalau wong macak cantik ini. Iya. Lo Mbak itu permasalahan apa kok pembukaan sing nyeplak. Walah padha ae ojo ojo padha geger pemirsa. Iya. Ben. Aku ben kok ambun minyak apa? Iya. Kenapa kowe? Utuh kembung bisa. Pakai ya, capek belanja. Nyicil pemirsa. Sik. Kiki nggo HP-ne Mbak Deni pemirsa. Kadang imut bingung. Kiki pekarane iki nak ngeplok nganggo HP-ne Mbak Deni. Engko nek Mbak Isma yo sing nyekek sing anu Mbak Isma. Ora masalah aku mbek Mbak Isma iki tek ngonten dhewe-dhewe kadang akeh aku gak. Iya, ngene lho. Aku iki kakehan penggawean makane apa-apa timbang bu Eman tak plok ngono lho. Ini Mbak Isma iki waktune ati dhewe nek ora nang bocah aku nek 24 jam ning omah ya pokoke tak plok saiki. Lah, yo soalnya dibagi sampai jam 10. Nah. Esok yo anak aku imuk. Kok tak njopo pompo rene ngene. Ayo. Aku ning ndi? Jangan. Ya ini kalau pemirsa masam di belakang layar kadang aku ki HP-nya apa? HP ning dinding ngono ki yo bingung pemirsa maksudnya enek anak aku nek melok yo ngono kae kok kayak mengganggu aktivitas ngono pemirsa. Ning gone anu ae. Tiwas disurung teko kene. Roh konang aku bisa lu jak terayu anaknya sepenting salah siji ya dijak kabeh nek dijak kabeh yo ngono kae engko terus dadi tukar urung gelem atur jajal wis patene dulu ya pemirsa tuku apa anak apa wong Bayar ni cukup ni, kiat-kiatan. Bapak bawa ngah tiap bapak. Kiat tak muda tapi apa bapak? Senek. BBM naik. Semua naik. Mau tak? Angger BBM naik, semua mau naik. Tak mau. Kak mana bapak setengah dulu? Bismillah. Kurang bayar tak? Bang satu. Seribuan bayangan. Kalau mau nak mana lah? Mana? Luwak ke lo? Luwak dewe. Ora ndak kok seksi-seksi, Mbak. Gede-gede. Mbak, bubur kacang ijo ki anu apa? Sing nggo bubur? Enggak. Kacang ijo iki sing carane sing gede ana. Alah, ora koyo nganu sing nggo bubur. Jare ngono ki sing khusus bubur ya sing gede kuwi meduk. Iki ini ki nganu apa cambah tuh? Alin-alin
Biasanya
gremo sempat tapi mekar asine iki ya perkembangan ya jan anu Mbak sing iki asine jenenge ngopo no kis ngaran iki kis guys salah titik tapi bune sampun nang jero. Aku ya tak sisan blonjo. Wes ses. Piro beras? Nek blonjo menjero titipno kene sih tidak abot. Kuwi apa jenenge? Jenggone kertas, gak jenenge botol. Kertas-kertas lho. Kertas warna ijo, warna api. Tahu, Mbak. Ben warnane ungu ijo ben cantik. Yo boleh. Eneng kowe. Aku lali dah. Terus orang go kerupuk payek. Gawe payek. Mbak pengen nesek ya. Mbak neteng-neteng di bawah. Mbak ya sih. Wagi dewon blereng Mbak Brambang Mbak iya nggih tak 200 14 500 500 sih porting wis makasih banyak ayo kita menjero boleh apa golek kowe golek cicuk golek ada sabun wis youtuber masuk pasar Thank you.
di cewek itu no. Pangan. Oh, ye, jaluk kurtingan bean mbak cantiknya itu. Kayak kortingan oh leci satu jam Nah aku seneng aja cuy-cunan wes kayak terus senang ya pemirsa kontennya ditutup baik nenek kelar-kelar Mbak Deni Mbak Isma di 10 sing akeh. Terima kasih banyak sih wes like comment and subscribe selalu nyupport Mbak Deni Mbak Isma ngasih semangat masukan kritikan saran atau ngaran kita mau lancar kesehatan amin Mbak Deni Mbak Isma pamit jadi uang apa aja sampai ngelarani uang yo. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.